Bapak Ibu ngagem reok napa mboten nggih? Reok no. Anggo reok mboten, Mas. 10.000 sik. Murah men kowe iki. Anggo reok sik, sing cilik sik ditokke. Tot sik, nyoh. Nyale. Wis nyale wae wis clorenge kok. Ora nggo iki. Yo. Yo. Hey. Hey!
Matur nuwun. Mbak Ciblek, Mbak Indri, Tole Adin. Wah, jan tak uculane. Wah, jane elok-eloke. Mas. Iki bajak mau loro payah ki susune do miring kabeh ning ngisor kelek iki. Eh, susu bajakan. Mosok susu kok mletrek. Mosok susu kok sobo aku. Iki anak sambar gelap kok iki. Mosok ngene wis. Ngono kuwi iki sepel sih. Iki tak gendong. Kok aku mbok rapi wedang legi. Iki anak ngene kan yo. Kesantikan Mbak Oblokan hilang. Iyalah, aku iki jane, yuk. Iki jane si anak sing kurang. Siapa? Kudune Suryanto barang melu reokan. Kayak asli kayak. Asli sing kurang siapa? Suryanto. Suryanto. Oh Janto. Suryanto karo Janto. Eh. Dua. Suryanto karo wedok. Janto. Iki saya grupin ini. Weh banci pok wedok weh. Kene tak gogohane. Sur. Nah. Cucuk lampah nek iki. Apa do linggis e kowe? Aku yo gumun lho karo mbak-mbak iki. Wong lenang-lenang dandan kok do iso ayu aku le wedoke kalah lho Mas. Alah padha linggis e kowe. Kesek kowe. Tak omongi. Ayo Marianto. Iki. Ayo grup ora gumun. Sing merasa wanita nggih mbok manggis ngadeg. Sur maju sur. Eh sur. Nah reokane. Duntak tak. Rolu monem. Yo, ayo yo yo yo. Asli, cucuk apa? Eh, cucuk lambah. Yo. Bahaya lho ndung iki mangane yeah. Tandure tanggane mah Mbak Cipu Mas Mantri sing tak kematen di dhewe Mas Mantri ya Mas Mantri Mimi sik Mas Mantri piye to di bojo kemati Mimi sik lho Dandung. Sik Mi, mandek kok sik. Raimu reget iki lho tak benak. Tak benake reget iki lho Mi. Radit, jileh raimu sik ya Le. Dandung nyang ndi iki? Dandung nyang ndi? Banci sik iki. Iki padha linggis tak lihat kok. Banci iblis kabeh. Aku ki arep dadi protokol malah kaya ngene iki. Ya Allah, sungguh cantik dirimu, Mbak Harjanto. Leren. Sindi. Kasih gecak wetawis. Lah, enggak gelak lemah. Gue mau cari grup edok. Kondang ini kok metunya metu linggis. Dong, dadung. Di acara nih. Ini terus acara Pak Bagio Wilujeng. Wes, kan gogo. Dandung, untuk maju ke depan. Dandung, agar kau ngingetin Indo.
kendel kasih kesempatan sahabat awas.